Ah, dipethuk aja dipelerai. Monggo aja, yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudu sing dalu, Nger. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbah Mbah Hanom. Amin, amin. Sing dalu, sing dalu. Panjenengan sehat, Mbah? Amin. Alhamdulillah, semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin, amin. Semoga awet leh ngomong anak putune. Amin, amin. Mugi-mugi niken saged nderek jenengan terus. Amin. Jenengan jangan sakit. Nanti nikennya sedih. Aduh, aku malah ternyondok. Bareng ngatur kaya ngono. Mbah, Nggih, aja sakit. insyaallah. Nanti niken nangis gimana? Ya, aku sih Mbah orang-orang kok. Yang sakit biar Mbak Gareng aja. Kan Mbak Gareng kan ndak soro itu. Nek Mbak kan dalang itu melek sampai pagi. Kalau Iya. Mbak Gareng kan ndak. Tidak Mbak turun Gareng anu kan nek muni ya orang-orang iso nek sasi apa lagi muni garenge pung. Gareng pung. Oh, kok ketoke bae karo putune makrab. Ah kalau lu jangan bicara yang macam-macam dong. Kowe tak kandhani ya Mas Gareng. Non, Putuku si Niken Niken kuwi oleh derek Simbah ora mau saiki tok kuwi jaman isih SD. indil-indil. Tak kono to ora ngandel. Kowe dereke anu Mbah. bae Ya, dereke bae wiwit umur piro kelas piro? wet cilik sak cindil kae. Ket kelas Ora, 2 SD. Ora kuwi turunane curut apa jenenge kok cidil iki lho. Ya sik inil-inil kae kok. Cek Kelas loro SD. kelas 2 SD saiki 2 Wis SMA. tau derek Mbah Hanom. Sudah. Ya kowe iki ora ketam sithik Mbah Hanom ki ya nyawapi marang karirmu. Mula ya ora ono salahe yen kowe tetep derekke Mbah Hanom. Ya, ya Ya. cuma Mbah Hanom tok, ya Mbah Bagong barang kuwi. Iya, kok Mbah? Loh, lah kuwi adike Pak Hanom ya, Mbah. Kowe aku ki anu apike iki aja mbah ketuan om Mah. Didi. Mah, Emah. ora. Kok omah ngapa Ya kan nenek urutane. Nah. Iki Mbah Hanom, iki Pak Bagong, terus kae Dek Bayu. Kemarin sodi. Lah, malah urut, Dek Bayu. urut Mas. Aja Dik. Iya, Mas, Aja kok. Dik. Dek Nani.
Ya Mas Bayu. Mas Bayu ki mau sempet tak prank lho Pak De. Napa? Jam 10 lah kok ngirim Sherlock kok. Lah terus jam 10 ki lagi ngirim Sherlock. Lagi ngirim Sherlock 10 bengi iki. Lah kok jawabmu piye? Lah jawabku kan lek ngirim Sherlock kan yo mbok ket mau awal gitu. Lah jam 6 ki aku ki wis tekan kene Pak Di ceritane. Jam 6 sore kan wis tekan kene. Terus aku jam 10 lagi dikirim Sherlock aku yo ngomong lek aku ro budal ngono. Oh iya bener kesalahan dia kamu makanya banget. Lho kowe lah sing ngekek jam piro? Jam 10. Lho aku iki wayangan wis bubar lagi dikek Sherlock. Lah jare loro kok ya ra tak kabari. Lah jare sing loro ben Mbah Garing wae. Niki loro. Loro. Wong senane yo. Saya alhamdulillah Mas Garing pun sowan, Mbak Niken wis sowan. Nggih. Iki pancen wis diantu-antu. Nduk Niken jadi bintang tamu ngerti ora Mas? HP iki kaya antene kan lho. Iso tingkat-tingkat. Iso 12. Oh iki streaming kabeh ta? Iya. Anu Lenduk Pak De ora iso mampir ngomah iki langsungan ning kene ya. Aku ora iso mampir ning Ngadirojo. Moko jare diarep-arep lho jane. Pancen sengaja boten kula ampiri. Wis Mergo ditani. diarep-arep ya diburi-buri aku gelem. Iya. Wis ditani tangga-tangga barang aja. Maksamu tagih utang ngono. Jane wis meh nglumpuk kabeh kali mangkate lho iki. Ngenteni anggotane dadi. Ketoke Nggih. Mbahmu anom Mbah iki Nom. sajake wis ora seneng tak eloni rasane. Iya piye-piye. Iya kayake wis risih kok ya. Lah kuwi ngono ki piye? Ya ora apa-apa ta ben tak eloni ae. Berarti Mbak Nom ki seneng lek dieloni wong ayu-ayu ora koyo sampeyan. Melu Mbah Nom nganti tuwekmu kaya Darsini apa-apa. Wes melu terus. Apa-apa nesu iki apa ta Lah jane? ya wong budara rame lo disebut. Wes ben aku bosan kok. Wah aku sing seneng derek Pak Nom kok iso. Lah kan karek Mbah Nom nyaman apa mboten jenengan balik dieloki kalih anu Mbah Gareng niki. Jane ya ewo pikiran. Lah Nggih, bener nek ewuh. Ha wong liyane putih karo ireng kok kono coklat kuning dhewe kaya telek. Nah, kaya ngono kuwi. Kaya ngono kok bolong. Kaya lele kuning. Jangan menghina nuwun sewu, jangan menghina telek. Ora kurang ngomong Kowe telek. sedina ora iso nelek, bosok kotamu. Lho, emang aku sedina ki mau rong telek kok. Ndak kono telek nang arep. Rong dina pisan aku. Aku rong dina pisan. Lek sedina pisan wong normal, aku ora normal kok. Nelek kene gare malah kaya lele. Kowe dina rong nelek. Saking kae ya. Nyapa? Kae lho sing nemu dhewe. Nyapa? Nganti nganggo pempros. Nelek. Ora sak rebuk telek ya. Jenengane kok telek. Ayo. Iya. Nang Gedung jane. iki kowe matur apa sih karo panjenenganipun keluarga besar dari Pak Dani Srianto. Siapa itu Pak Dani? Pak Dani, lho kowe iki sing bayar kowe kok. Lho aku teko Mas Bayu kok. Wong angelar to kae. Ora sae. Ngono aku, wedet aku. Oh, ora ben Pak Dani dhewe. Wong jebule lewat kowe. Boten, aku ki mau menghubungkan Mas Dani ngersake Mbak Niken. Nduk Niken. Nggih. Mas Dak kok apa kuwi aku ki Mbak Niken ora sampeyan kok. Sampeyan iki jenenge sapa? Gareng karo Niken kok Aku ora iso ora jawab bedake. kowe wong aku jawab Bayu. Aku ora nyeluk. Aku jawab Pak Anom to. Aku meneng iki. Kowe iki ngrumangsanana ya. Anu, Pak Dani liyane mriki sing enten wayangan budi kula tak pindhagon mawon. Halo, nang TV enak lho, ning wayangan lho. Aku ning kene ra diakoni dalan telu. Ngene ya Mbak Niken. Nggih pripun Pak? Wis anu arep golek daerah liyane. Aneh. Mbah Warsino. Mbak Warsino Batu. Wis. Bawa sing mboten ngomong. Ndak aku ndak gelo sama. Niki acarane napa? Anu ngene ya Mbak Niken, saka kersane Mas Dani iki tasakuran, ya ta? Nggih. Milad Pondok Pesantren Al-Mardiyah, lan uga Haul Akbar Luhur Al-Mardiyah. Nggih. Iki kegiatane akeh banget, kegiatan sosial
lan uga kegiatan hiburan sing niate nglipur masyarakat. Lah warga kene iki kangen karo sing jenenge Mbak Niken Salindri. Oke. Kuwi sapa meneh? Liyane Niken Salindri sapa? Aku yo dalan yo iso. Bagian keamanan mau ning ndi to jare? Lah wong dalang telu lho. Seragame Jane papat. Suliye Mas Marseno Slek. lho iya dalang telu iki seragame kabeh putih-putih. Lah sampean kok malah wajahe sing putih. Oh, Iki nandakake bahwa saya itu seorang yang putih suci tanpa dosa. Lah kuwi enek irenge kaya telek cecak nek putih karo ireng. Wong ki ora ana sing sempurna. Sesuci apapun orang pasti punya dosa walaupun setitik. Weh, ya hebat. iya. Mula sesuk nek iki konfirmasi se. Apa, Mas? Sampeyan ki nek lewat Limbo, Mas Limbo klambine apa? Seragame apa? Menyesuaikan. Kaya keru. Lah. Ngerti ra? Keru. Dalam kono ki TLK. Apa PLK? Telek. Oh, Dan kok warnanya apa biru? Bareng aku bawa biru, ngerti-ngerti ireng. Aku ping piro wae diblosok kowe. Lah Sing penting sarwa sila ya. Aku tenan aku kagem mbok sakiti meneh, aku ora melu kowe. Melu panom. Lah kok Bapak ora lunga gitu. ora lunga malah kon ngerok. Ya nek ora Mas Bayu ya takon karo sapa wong Loh, anak tapi buaya akeh sing lho. salah niku gancane Pak Degareng kok ya, Pak. Lah nggih. Kudune sampean nek wis ngerti sampean bolak-balik disakiti, dibohongi, diapusi, diprank kudune sampean nggawa klambi sak lemari. Lah. Kuwi Menyesuaikan cocok. teman-temannya. Mobil iki dikebaki dandan gareng sing akeh. Kuwi arep tanggapan apa minggat? Tanggapan sapa ki pakaian se. Lah ben sarimbut ta? Saribet. Saribet sarwe. Carayu kowe matur Pak Dani sik. Nggih, matur sembah nuwun kagem Pak Dani, sampun nimbali kula sak rombonge. Sak rombonge nek kaya Kayak kerupuk. Kan dodol kerupuk kok piye kok. oh, tadi Mas Gareng iki dianggap rombong. Lah kowe jejer Mas Gareng. Kuwi ora rombonge kuwi sunduke tadi. Mas Bayu, Pak Bagong kalian Mbah Hanom. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Rezekinipun, Amin. rezekine kathah barokah turah-turah ora lokane malah kebak. Amin. Ngaputune. Amin. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap malih. Amin. Amin. Mboten damel gareng nggih pun gayeng kok, Pak nggih. Nggih. Oh iya orang anggone wis gayeng ya. Nggih, sampun, Mbah. Nggih to, Mbah. Jenengan merasa ngoten nggih mboten, Mbah? Iya, bener. Nah, iya. Udan deres. Ora apa-apa sing aku tak cantole genteng. Aduh. Tak jiko. Apa? Arep juko ki apa ngerti wancine ning nguncake kok. Oh, ora kena wonge. Gilani. Lah salahe sepak kok diucapke iki lho. Wis semen ati jiko. Wis mesti ngerti wong. Kuwi nek turu ning plafon kok Gareng kuwi nek turu. Maka Ora ngenteni. tak umbah seminggu. Nggih. Iya. Niki nyanyi nggih, Hei Mas. tembangan, ayo. Monggo, ayo. Tetembangan sing klasik. Terus niki enten penyuwunan wonten ing ngersake lagon pepeling. Ah, Nggih. pepeling, lajeng menapa malih? Niki Boko siji ya, Cok. Oke, gedung niki kan pepeling, Duk. Kene, Duk, sayang. Ya. Kene. Yo. Ayo ning kene wae kok. Iki pemelinge. Ha iki ditinting. Nyuwun pepeling sing bawa Mas Gareng mengke lagune Mbak Niken. Nggih. Nggih. Ayo rada cepet ya. Kan yo iso. Iki Nadianto langgam ya dijogeti ya penak ya. Oh, nggih. Nggih. Dadi kan kudu joget, setiap lagu kudu joget. Ya. Bayu karo Bagong iki kaya tumbuh itu tutup kok. Ngene Mas Gareng. Wah, iki gonge. Wong Gareng kok trauma iki apa to? Aku ngomong hati-hati kan. Oke, pripun, Pak? Sebono sing ngrasake peling mau ana meneh sing ngrasake peling kadangku Taruna Mas Saiful. Oh, nggih.
matur sembah nuwun dene kula sak kanca dipun paringi degan jeli. Oh, degan jeli Mas Saiful. Dereng komplit kula dereng itu. Wah, kamu keri kok. Iki sing diwenehi iki trah kok sing ora trah ora kok. Apa? Lho, ora Mas Saiful iki jek trah. Lho aku ya trah. Trahane. Kuwi trahane. Ya Mas Gareng. Oke. Sesuk kambil Mas, kambil. Maksamu aku berut iki. Sama kabil. Kabil. Kaya baji. Monggo Mas Saiful sak keluarga wilujeng midhangetaken menika papiling. Rukun Islam. Ayo Ade. Loh, aku apalamu kuwi. Ora, kowe apalamu tutuke. Mo. Ben kowe diarani penyanyi all round. Lha aku anteni sapa Sik, iki? Mbak Niken. Bawa pepiling niku rak enten dhewe. Nggih. Nduk nek rak durung tau krungu to? Nggih. Ben Mas Gareng, soalnya sing ngapal Mas Gareng. Kaya tak kei dalan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya didongake bareng-bareng kagem Mas Gareng Al-Fatihah. Sapa sing bengok sae napa sae? Sapa? Iki didongake iki ben panjang umur, men lebawa ki slamet. Ayo dibudal. Amin. Lah ngono. Ya. Iya Mas. Kasih todi saking Prowinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang 5 waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakatikan luhur ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejo donya Segenti anak putu kuwi Monggo buka celuk Mbak Niken. Nino. Monggo. Wes wancine tansah dilingke wes wancine padha nindakake kadang wis kumandang wayahe sembayang nah tapi wajib dawuhing pangeran salat dadi cakaing agama 5 waktu kudu tansah kejaga kanthi istiqomah lan sing komanita wis sampurna yen berjamaah salat sayang timatoke tendang mungkar magrib lan isa cangkepi perayakane ditambah salat sunae sesembrono iku perintah agama 5 waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah anjing kumahina kuwi sampurna yen berjamaah prayogan ditambah salat sunae
iku perintah agama eling kono ing donya wong sakela sampai wantawake pasrah sing kuasa yen kepengin bisa munggah Sampun katur pepiling Pak Lek Sobiung. Alhamdulillah. Bukan iki pancen ora no, Pak. Lagu sakniki oke, lagu sing pun riyin nggih tetep disinaoni kalih Niken iki. Ya ora aneh yen duwe kaluwihan kaya ngono putuku marga ya iku ya anak dalang lho Mas. Nggih. Ya Pancen. takono. Ah, bapakmu dalang, Nduk. nggih Bapakmu dalang endi? dalang Kediri Dalang Kediri. Asmane sapa, Bapak? Ki Dekleng Gondo Supono Hah? Ki Dekleng Gondo Supono Ki Degleng Gondo Supono kok Degleng? Ayo. Denya apa? Ya ki nama populernya Ki Degleng Gondo Supono. Nama asli. Oh, nama asli Degleng. Iya. Oh, Nyapa lo lek Dekleng Ya iki ora. kok kira gendeng ngono. ya ora nyapa-nyapa. Lah bapakku lek ora tak jenengi, ora dijenengi Dekleng gendeng ngono ya ora payu tanggapane. Oh, ngono. Makane dijenengi Dekleng men laris. Kula asma kinarya Iya, Joko. oh. Oh, Degleng. Gondo Supono. Lah ayo dioceki piye, Degleng? Ayo dioceki ngomong Piyayi Waswitra. Niki Degleng niku so dene penonton kang nyebut lan mempopulerkan. Ya. Gleng lu glelang selagane. Wong Degleng lu mesti glelang-gleling ngoten. Bener. Nggih mung tekan niku tok Lho, mawon. lah Suponone Gondo ki ambu. Mambu, su ilmuhe pono kuwi cetha. Gondone wis cetha timbanane wujude. malah Iki kaya baca. bapakmu rong ketok iki gondone tekan kene. Kaya telek. Ya ora kok. Ya omong kowe dhewe lho. Ya kok melu ndongake Mas Degleng pinaringan sehat. Amin. Amin. Pancen panjang yuswa. Jenenge Niken pancen cucuk. Niki niate wiwit cilik kepengin dadi seniwati ampuh utawa unggulan. Nggih. Ken napa mawon saged mergo niki sing dipelajari werna-werna lagune baik klasik maupun yang modern. Amin. Salindri saben dina sinau. Terus Lin. Ah, lintang panggung statusé. Nggih. Lintang panggung ora bintang, lintang panggung. Mergo Nggih. ini Terus Dias Moro. Astrane dhuwur men. Lho lha yo to. Nggih, ha. Panom kok. Nggih. Dias Moro. Yo kuwi ngerti ku. Nek miturut informasi napa leres menawi Kang Rama menika tesih terang saking Klaten to, Nduk? Nggih. Terangane iki, terangane iki. Cetakno. Soale Bagong iki gampang laren. Ngono. Ngawonggo no. Hah? Jap. Ora. Ceper. Ceper nggih. Japer. Ceper. Ceper ngawonggo. Rotor. Oh ya ceper. Nggih. Dadi sing ceper ngawonggo kuwi Mas Gareng. Iki ya banyu Klaten ya, Wan. Aku yo Prak ceper tadi kuwi rak bisa sampe lakon anu Pandhawa Traju wae to. Sampeyan trah apa? Aku trah. Trainku sumur besing bledok ya aku. Wir besing wise ya. Bledok wis elek lho tekan WC. Berarti jiblem tekan. Wis rembes. Yang canggih menika wonten penyuwunan lagu Nggih. saking Bapak Lagimin Ngelo. Assalamualaikum Pak Dalang, kula nyuwun lagu. Wah, ora sopan. Ngapa? Ayu-ayu ngentut sak gon. Lah masuk angin. Masuk ayu. Wong ayu ki wong ayu ki jebule Mas. Wong ayu jebule tute yo mampu. Mampu parfum kok. Sampeyan dhewe wis anu ngendika ta mau siji nelek lho nek serasa nelek rasa ngentut kuwi rak bahaya. Ya, itu Lah, ketok neleke dhewe besok. rak ya memestuti omonganmu ta. Ya. Ya ya omong kari napa tok jenenge segareng. Napa-napa entut ora itu duwe.
Iki anu lho wis meh jam 12 jangan. Nggih, tasih wonten sedasa menit malih. Satu lagu Satu pasti. lagu pas. Nggih. Satu Niki lagu. jalukane iki kembang rapi karo kembang asmara. Ning Kembang iki api. pokoke tak pasrahke nduk niki arep nembang napa. Terserah. Niki ya mumpung wonten Mas Tatok barang dadi mboten miklasi supaya penonton kabeh kawaratan, kabeh ben padha rumangsa itu hiburan. Nggih, niki anu mawon nggih, mawon ten pamundutan ayang-ayang. Pak. Oh ngoten Oh, nggih. kakek ngombe panas ki anyang-anyangan. Milih sampeyan. Kowe. Ayang-ayang ki apa ya? Bayang-bayang. Ayang-ayang. Ya sono sing penting anu dipasi jam 12. Nggih, ayo diaturke sik. Monggo. Ayang-ayang. Lho, Lek. Monggo Mas Tato. Nggih. Kesayangan Ayang-ayang. Abdi Solo kalian. Abdi Niki Solo. Bagong Group. Oh. Kali Abdi. Dadi loro. Nggih. Bersama dadi siji. Begi. BGG. Apa BGG? Bagong Group. Tak kira BGG. Tambahi kali gareng laras. Oh, tak kroyok lho ki anakku gareng kelala lho kuwi. Gareng laras. Kelala putu. Iya Mas Tatok, monggo. Pancene terus Matur nuwun. terima kasih matur sembah. Nggih. Niki wis pas jam 12 nggih.